Saka Pintas Wilujeng Hamsani Wilujeng Umang Segalung Tas Mangyo Hayu Hayu Rahayu Sagung Dumadi Kula pribadi ingkang kepandherek nglampahi acara dalu menika ambo pirang silang saking Toko Kono ingkang kemahan damel uji nyuwun ageng Jolo Bipaksa tebih sekul Gunung niku kurang menawi wonten lepat kula semonggo acara kabungkasan kanthi wasa hamdalah alhamdulillah rabbil alamin wasana kanthi sesanti jaya jaya wijanti keluarga agung desa Trajang jaya salamya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sekaring dawono langgeng ulun waspadake kaya Yayi Pramuni Yayi Batari Durga kang sowan ingkang Hyang Suralaya kanthi tawan-tawan tangis Yayi Pramuni sakabehing perkara mau ora bisa rampung lamun to cukup kanthi ditangisi bae mara gage matur marang ulun ora-orane lamun to ulun paring duka apa kang dadi ruwet renteng penggawe kita Yayi Pramuni duku ulun Bathara Guru sewu lepat anggen kula marak ngabiyantara kula nyuwun duka ingkang kathah iya ora dadi sabab ora ge matur kula sampun ngarsa duka pukulun Bathara Guru menika wonten sambung rapetipun kaliyan putra Dewa Srani putra ulun Dewa Srani ya kene marang matur Yayi tobat momong dateng putra Dewa Srani niku abot ngungkuli nyangga bumi Dawa kula dan sama kaya putra Dewa Srani pengen nambut silani ngakrami
Wis sak lumrahe lamun ta putra ulun Dewa Srani kuwi pengin mungkasi jejakane jalaran. Dewa Srani jejering Nalendra Tunggul Malaya. Putra ulun masih jejaka. Pantes lamun ta sinisian garwa Prameswari. Premuni ora ge matura. Wanita ngendi kang dadi geganti laning ati? Ulun pribadi kang bakal ndodhok korine nginang jambe suruh. Lamun kowe ingkang dados katresnanipun kang putra Dewa Srani menika menungsa limrah, kula boten jibet-bebet, boten bingung, boten linglung. Ingkang dados manuju ning ati Dewa Srani boten wonten sanes kejawi dari saking kahilangan swarga dauna nggih Batari Drisana Rada. Manggung ganduhan mang lelena tanpa kahan wong wilayah sekarang bawono langgeng ora nyono orang legiwa jebul kang dadi geganti laning ati widodari swarga dauna Sidrsana inggih dhuwur. Mila saking menika kula suwan wonten ngarsapa duka dhuwur kulun Bathara Guru. Kula nyuwun pambiyantu paduka kados pundi caranipun, kados pundi rekanipun amrih Dewa Srani menika kasembadan dawuh para krama kaliyan Drsana. Pramuni wonten dawuh apa jeneng kita ora krungu kabar kang sumebar pawarta kang Usparata? Lamun to Batari Drsana kuwi mau wis pinengku ginarwa pamadyaning Pandhawa Sipermadi ya Harjuna. Sarudi luluh ing ngatasé Dewa Srani kuwi putra Jawata, putra ulun pribadi bakal ngrebut garwane liya. Ora kena sarudi luluh. Nerak pranatan kang mapan ana kahilangan Suralaya. Moragi jeneng Tunggal Balya yang Tunggul Malaya paringa dawuh marang Dewa Srani ngupadi wanita liya wae sak liyane Drsana Laya. Kirang-kirang anggen kula paring piwulang dhateng ing putra Dewa Srani nyatanipun Dewa Srani menika mrung kesurung rasa wuya. Malah kepara Dewa Srani menika sampun sumpah prasetya. Lamun ta murung daplawan Drsana dipun entengaken pejahipun Dewa Srani menika badhe suduk sarira. Lah sing sekaring bawono langgeng. Lah kok malah dientengke nyawane mung perkara bocah wadon. Apa Dewa Srani kuwi ora tau dolan-dolan metu njaba? Apa dikira sing ayu ki mung widodari? Kula piyambake mboten mangertos mongko nyatanipun kula nggih sampun paring dawuh. Widodari mekaten menika katingal ayu menika lak katingal lamun to wedhakan.
Widodari kang mapan wonten mandu menika katingal ayu kitingal manis-manis lamun to wedaan sorot lampu. Menawi mboten wedane sami mawon. Ning menika sampun dados suparaskanipun Dewa Srani. Paduka pukulun menika ingkang dados tiyang sepuhipun jrono tetembungan anak polah bapa kepradan. Dewa Srani sampun polah pengin pala-pala dhateng Dresanala Sultan Japa duka kulun. Permuni. Bathara Guru ki ratune dewa. Ulun kuwi minangka payung pengayomaning sagunging para Jawata. Ora kena tumindak ngawur ngaku gawan. Dresanala wis garwane Harjuna ulun datang saguh misahke megatke Harjuna lawan si Dresanala. Morage Bayonya Ngarcapada tunggul Malaya wana puturana Dewa Srani kanthi becik. Tobat. Anakku nggih Dewa Srani. Lah kok kebangetan temen lakonmu yo nggih ngatasé kowe iki anak dewa. Bakal pala-prama widodari ora kasembadan. Dewa Srani timbang kowe mati sunduk sarira pun ibu dhewe sing mateni kowe. Jadi sawet jadi Dewa Srani tak mateni dhewe kowe iki. Jadi Dewa Srani kudu mati saka tangane Permuni yo tak pateni dhewe. Wirang apa sing tak sandang Dewas aku iki anak bakal kasembadan boyong Dresanala ora kasembadan. Iso wirang sing tak sandang. Iso meneng apa ora? Ora iso. Iki mono ana setinggil. Nyun pangapunten Kakang Narada. Iya di guru mboten dados apa. Kula niku ya pun paham wong wadon iki duwe karepan kula ya ngoten iki. Wong jaman ora kena melu-melu iki urusane keluarga. Makane ora kena melu percaya karo perkara iki. Ya sami. Lermo. Apa ora gelo jeneng kita bakal mateni putraku dhewe si Dewa Srani. Perkara iki iso dirembuk kados pundi? Nyatanipun kula mau bisa bukan Jawa. Ning nyatanipun kok tunggu mulun Bathara Guru niku mboten saged. Kula ramang si Dewa Srani lan Dresanala. Apa gunane dadi wong lanang gelem enake ora gelem anake? Wis rampung lehmu nesu. Durung. Aduh, ngerti kanan kaya ngene iki lara atiku ati iki ning dhuwur lah kok ning isor sing dipuk-puk saking larane ati lara Dewa Srani kebangetan lakonmu jare kowe iki putrane dewa putrane ulun Bathara Guru nyatane kowe bakal pala-krama lan widodari ora kasembadan wis Permuni sirpen braman yang madhepur ini ukurikan becik rembukan penak rembukan bahkan ikan ados pundi malih Kulun Bathara Guru menika mboten saged kula kramaken Dewa Srani lan Dresanala mboten wonten ginanipun paduka ngaku-ngaku dadi ratune dewa. Ini. Iya. Abot rasa ulun ngadepi lelakon iki. Permuni aja nganti ulun kelangan marang putra ulun kang tak tresnani Dewa Srani. Iya. Tak pinangkani apa kang dadi sedyane Dewa Srani. Dina samengko bakal ulun dhawuhake kelawan Dresanala. Dina iki Janaka lan Dresanala bakal ulun pegake, bakal ulun pisahke.
nyatane ku kanyatan kaki sejatine yen pandemu katuraken kuning pakuning kang tambo pami ewetene padha pukulun Bathara Guru sampun nyembadani menapa ingkang dados gegayuhanipun Kang Putra Dewa Srani matur nuwun nggih pukulun matur nuwun iya yen kaya mangkono srantinen sawetara nggih Bathara Indra wonten tinimbalan ingkang adhawuh Rama Wulu marage timbalana swane kadangira Brama kalenggan dina iki swanana ngarsa ulun iki kesuwaken dawuh Rama Wulu soroting pantang sumur amadai jero pasaren lali wakono sanjak podo-podo Rama Pungul Bathara Guru daya gatine karsa swastiku aturi babar aturi medhar ingkang putra ing swarga dawana kula namung ngangklungaken jangga milingaken karna Duh Rama Pungul Bathara Guru iya jeneng kita Brama putra ulun kang tak tresnani usulun tampa jeneng kita ngaturke sembah sungkem ring panjenengan ulun sumurupa marpane jeneng kita ulun timbali mangarsawit jeneng kita ulun timbali nedya ulun dangu babagan kahananing atmaja kita Nini Dersanala ingkang wayah Dersanala kenging menapa putra kita si Dersanala kang wis palakrama dhaup kelawan pamadyaning Pandhawa si Harjuna nggih pangestunipun Paduka Rama Pungul Bathara Guru anggenipun palakrama kang wayah Dersanala kelan pamadyaning Pandhawa menika sampun sawetawis panci udakara sampun setunggal warsa kalenggan menika
nalika semanten wayah kula pun Janaka pinatak dening gurunipun Begawan Durna kinen ngupaya atine geni pusaka pinanggih kalian kula lajeng kula paringi kanugrahan pusaka wujudipun Kyai Bramastra. Kejawi menika Janaka lajeng kula dhapaken kalian anak kula kang wayah Dresanala malah pangestu Paduka Rama Wulun. Dene kang wayah kalenggan sakmangke sampun nggarbeni pitung candra duh Rama Wulun. Wong wilahing sekaring bawana langgeng. Syukur bagi sewu laputa. Wayah Wulun si Dresanala wis nggarbeni pitung candra ngandhut wijine Janaka nanging ninggal sumurupa. Lugune anggon kita mala kramake Dresanala kawan Janaka kuwi nerak marang angger-anggering kadewatan pranatan ingkang Hyang Suralaya kene. Jeneng kita Suninga angger-anggering kadewatan kang nyebutke lamun ana putra dewa Darbiatmaja mongko atmajaning mau bakal palakrama luwih dhisik kudu nyuwun palilah marang jeneng ulun Bathara Guru minangka ratu ningkah Hyang Suralaya. Nanging pagenya jeneng kita wani mala kramake Dresanala kang tanpa nyuwun palilah marang jeneng ulun. Brama, ulun mbok anggap apa? Apa jeneng kita lali? Mongko ulun kuwi pengayoman kita, Brama. Waduh, Rama Wulun. Sewu lepat agung Samudra pangaksami babar misang boten enten ceceking manah kula. Sumedya singlar saking angger-anggering kadewatan. Saking pangertosan kula menika Janaka menika lananging jagat malah kepara Janaka menika dados jagone dewa ingkang sampun menang garwa widodari seketi kurang sawiji. Mila kula kumangantun njawabaken Dresanala pikantuk Janaka menika tanpa atur nika dhateng Paduka Rama Wulun. Mila menawi perkawis menika ingkang putra Brama nandhang kalepatan kula nyuwun agunging samudra pangaksami Wulun. Ora ana pangapura maneh kanggo jeneng kita. Menika mboten lepat kula menika mboten dosa. Janaka dhateng Dresanala menika sami-sami tresnanipun. Jeneng kita dikaya ngapa lan piye wae tetep luput. Jejering Brama minangka wong tuwa ora iso paring pangerten piwulang kang becik marang putraku ya wayah kula Dresanala. Dresanala kuwi putuku wayahku. Ulun ora nglilake lamun to putu dewa dhawuh lawan si Janaka. Mula kang saka kuwi Brama gelem ora gelem Janaka kudu pisah kelawan si Dresanala. Dasaripun napa? Dasare Dresanala bakal ulun wisuda dadi genepe widodari Lenggot Bawa. Mungkari milih siji antarane loro, abot katresnan apa abot kewajiban. Yen abot katresnan jeneng kita lereni nggonmu dadi dewa. Nanging isih pengin lestari nggonmu dadi dewa, kudu nindakake dawuh ulun iki. Pegatke antarane Janaka lan Dresanala. Pak-pak-pong bunggolo kan jute sapa sing gawe. Ger. Brama. Opo ulun Bathara Narada. Kados pundi menika opo ulun? Kowe aja bingung jeneng kita gagap ana rasane atimu dhewe. Meningke rasamu, meningke penggalihmu kanggo ngrampungi perkara iki. Aja bingung lho, Ger.
ora gumantung tekadmu, gumantung marang niatmu lho. Yen jeneng kita Brahma abot katresnanmu marang anak, kowe bakal kelangan derajatmu, kelangan kelungguhanmu nggonmu dadi dewa. Piye abot anak? Kosok bande yen jeneng kita Brahma ngeboti kelungguhanmu, ngeboti pangkat derajatmu dadi dewa, kowe bakal kelangan anakmu wadon Sidrasanala. Dipikir. Wong ulun Narada. Kula kedah kados pundi wong ulun. Tumrap punwa, Der. Tumrap punwa iki jejere wong tuwa. Punwa iki jejere wong tuwa, mestine kudu abot anak. Iki kaya apa lagi piye wae kudu abot anak, duwe derajat pangkat duwe nek anake uripe kocar kacir, uripe anake sengsara, gunane apa pangkat derajat sing kok sandang mau. Kosok baline arep uripe pas-pasan nek anak putu padha tentrem uripe, kuwi marake ayem, marake ndawake umur. Dipikir, mula kowe aja bingung. Dipikir nganti penting. Roko ulun Bathara Guru. Kula nyuwun pangapura wayah Dresanala. Nyuwun pangayuman. Wayah menika sampun bacut bobot wijine Janaka ulun. Nadyan bobot wijine Si Harjuna. Gelem ora gelem kudu kok pedhake. Lamun to jeneng kita Brahma ora iso megatke Dresanala lan Janaka. Kelakon tak soke dadi werjet cacing kowe Brahma. Kunjung langit kelap katon lur kencang ing alis resang maweh gandrung sabarang kadulu germoyak mayu begincong papapung bobolong kali jute sapa sing gawe nun sewu Adi Guru nun sewu. Mboten nyono, mboten legewa Adi Guru menika dadi pengayomaning para Jawata, malah tumindakipun mboten bener. Menika tegesipun pangwasa kinarya gada. Pangwasa kinarya gada kadosa pundi? Dupeh Adi Guru menika ratune Jawata. Lajeng tumindak sapenake dhewe sakarepe dhewe. Menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk Adi Guru. Kakang Narada, wonten dawuh. Ingkang dados ratu Suralaya menika Bathara Guru napa Bathara Narada? Lho, mestinipun Adi Guru. Lah nggih, ingkang menang purba masisa kahanan menika kula. Syukur bagi sewu Kakang Resi Narada menika sarujuk matuk ngombyongi sedya kula ngaturaken gunging panuwun. Ewa dene mboten sarujuk pisahipun Janaka lan Dresanala lamun to Kakang Resi badhe kundur mapan wonten suduk pangudal-udal nderekaken kunduripun. Wah. Nun sewu Adi Guru kula niku jejere wong tuwa. Lah kok yen sarujuk ngaturke gunging panuwun ora sarujuk sugeng nderekaken kunduripun niku tegesipun Adi Guru mundhung alus dhateng kula. Mundhung Adi Guru. Nggih, mboten napa-napa. Narada dipecat dadi dewa mboten napa-napa. Kula tak lereng saka rombongan kadewatan mriki mboten dadi sabab. Kula tak metu golek pegawean liyane mawon. Lereng. Tak lereng mawon. Niki ono apa-apane nganti disalahke Narada. Oh, aja nganti goleki kula.
se aneng margo amal agung oh wilayah syarat-syarat selikur dino tuh pun Bathara Gurujing meskipun ados pekaten menika Adamto Bathara Narada mboten samuja mboten matuk kok duka kedah tegel tega mentala nunduk dhateng sinten mawon ingkang dados pepalang iya kabeh mau mung ngeboti marang putra ulun si Dewa Srani Yayi Permuni wonten dawuh ulun Maragawatawatana lakune Brama nggone misake Dresanala lawan Si Harjuna lamun to mengko wis sembadan pisak Marage Daya Dresanala mring Tunggul Malaya Suringgal Daud lawan Dewa Srani Yayi gunung panuwun kula praeta sing ati-ati wae kalih Paduka Rama Ulun tumindak kados pekaten sing kok karepke piye Bro lah kok semune jeneng kita ora trima karo kahanan iki nggih mboten trima kemawon jurgatanipun kula menika sampun Nadalah mangaping-aping lamun kok wonten kadung Batari Pramodi ingkang sowan wonten kayang sore tertampung kabeh iso tertampung kabeh itu monggo itu mengalih kula boten arep
kuwi mung sak gremung didhawuh sapa wayangmu Bathara Guru. Lawan Jataka nerak wewaton kahyangan. Mula kudu bisa. Aku ora maido yen kowe nangis. Ora maido yen gelo. Nanging lakon ngono adile kudu dilakoni. Kula mboten saged nglampahi. Kula boten kiyat. Kula bapa duka mboten mesakaken jaban bayi kang mapan wonten kandhutan kula. Anakku nggih. Temen lakonmu. Wis ana kandhutan kowe ditinggal bapakmu. Yen tan tulusa mengko Tyahutama. Wilahe sarate selikur dina. Mengko to bocah ayu kang ini dhewe doblo-doblo dhewe Dresana. Kowe iki bocah ayu widodari lho. Lah kok tangisan turut dalan ki sing kok tangisi apa? Upama kowe nangisi Janaka ora ana gunane. Diikhlaske wae lungane garwamu kondur ing negara Ngamarta ora usah kok geduni lakon ngono adile kudu dilakoni yo nggih. Ora ngono ora legi kok. Apa kowe tok sumbering perkara iki Durga? Iku dene aku nganti pisah lawan garwaku. Suminggi raja ngalang-alangi lakuku aku bakal sumusul Raden Arjuna mundur ing Ngamarta. Ora susah kok susul negara Ngamarta. Ora usah dadak wedi dadi Wulanjar, ora usah dadak wedi dadi Randha. Upama kowe iki pisah karo garwamu, akeh wong lanang sing gelem merandamu lho Cahayu. Kowe iki bocah ayu, dasare alus. Upama lho iki upama jeneng sira Dresakala padoke karo putraku Dewasrani Ratu Tunggul Malaya ngono piye? Kowe Bathari Durga sing dadi tok sumering perkara. Wis cetha wela-wela. Aku pisah lawan Raden Arjuna, aku badoke karo putramu sing Dewasrani. Bathari Durga sumurupa katresnanku lawan Raden Arjuna kae lahir terus sing batin donya prating dilan ora ana sing bisa misahke katresnanku.
Kuwi lak saiki lho. Ana tetembungan witing tresna jalaran saka kulino. Mengko yen wis kowe kulino srawung lawan Dewasrani putraku, mestine kowe yo nanduke tresna lawan Dewasrani. Anakku wis tak tari gelem karo rondo. Malah keporo gelem ngopeni jabang bayi sing ana kandhutanmu. Coba dadi penggalih dipikir. Janaka kuwi keluyane apa? Wong nyatane Janaka kuwi bojone lho pirang-pirang. Kowe dadi garwane Janaka ya sing dirabi nomor 7. Upama kowe dadi garwane Dewasrani anakku, kowe malah kepara dadi garwa Prameswari, sinembah wong sak negara Tunggul Malaya. Aku ora sulap parang gedharing kelungguhan. Mula kang kuwi sumbing kira aja ganggu gawe marang lakuku. Kowe kudu manut lawan Durga. Kowe kudu dawuh lawan Dewasrani. Upama aku ora manut karo kowe, kelakon capak dina iki. Aku kok agar-agari gaman, aku kok kira wedi. Yen aku arep mateni kok sengguh aku wedi mati ngono kok piye? Durga. Namun kok kowe arep mateni Dresana ora kepaten ana. Tak entengke patiku timbang aku pisah lawan Janaka. Mati tenan Dresana. Tak obat. Kok madon kok wekok. Lakabidara pinulasara dening Bathari Durga. Eling-eling nalika samono sang Bathari Dresana ngandhut pitung candra jabang bayi Raden Harjuna. Nalika samono jagat borek bumi geter nesos lir pinusus. Anyar tumurning jawah riwis-riwis sarwi Gondaru. Anyar ngejabang bayi kang wonten kandhutan minyak langsung Gumbala Giri. Mijil jabang bayi kakung Glewo mencorong sunare. Lamadhangi jero pasarean nani wadana remur kelingan ngangan wong timbalan ingkang dawuh Kanjeng Ibu Permoni emeji dhateng ing putra kula pun Dewasrani abot-abote wong tuwa nuruti sing dadi karepanmu. Iki Dresana tak kulasara lah kok jabang bayi sing ana kandhutan iki lair. Coba itu nolok lakon goyongan kowe mangkene iki terus kepiye coba. Malah dawah kalersan. Kula saged mboyong Dresana tanpa wijinipun si Janaka. Lah kok dasar kowe iki bocah edan. Wong jejere ratu kok senengane bojone wong. Tunggul Malaya ki prawan ya pirang-pirang. Lah kok senengane bojone kakangmu dhewe. Lakone
ya kaya ngene iki gawe kirangipun Ibu. Sampun to Ibu. Lan utawa wonten dedosan mangke putra Dewa Srani kang sagak nanggel dosanipun. Yen kaya mengkono ora iki baya ngendresana. Baya menyang tunggul malaya. Paneling dening perintah Wadyabala tunggul malaya supaya mbentengi negaramu aja nganti Janaka ngrebut bojomu. Biar tangan gagak bebek. Kowe lanang ger aku mbahmu kabeh mau disik lumput mbahmu pun eyang yo ger kowe njaluk apa njaluk mie mbahmu ora duwe wis walah yo lakon kok koyo ngene kuwi sik bayi abang ditinggal wong tuamu kekaru. Putuku bocah bagus. Sumurupa mbahmu iki Bathara Brama dewane geni. Ayo tak golekke kampung ten, tak jadi ana kawah Candra dimuka muga masuk kampung ten.
Ginjong Pak Pong bolo kali judi sapa sing gawe ladah. Sing tak anti-anti sing tak antu-antu. Wis teko ana pinggiring Kawah Candra Dimuka kene. Bocah bagus. Aja kaget. Ulun Bathara Narada, ulun mbahmu lho. Kowe Simbah sapa mau jenengmu? Simbah Narada. Oh, Simbah Narada. Aku bingung, Mbah. Dumadakan aku metu saka sajroning kawah iki. Aku kuwi sapa? Jenengku sapa, Mbah? Sumurupa yo nggih bocah bagus. Reh ning jeneng kita mijil saka wisa-wisane geni. Mula jeneng kita pinaringan bener Raden Wisa Geni, ya Wisa Geni. Niat rengganing toya pura sri Cinami sesodya mahande Wisa Geni ya Wisa Geni sing dadi aranku Mbah. Wis trep wis jumbuh lawan jeneng kita. Banjur aku kuwi anake sapa? Ibuku sapa, bapakku sapa, Mbak? Iki rada repot iki. Iki Mbahmu Narada ora meneng ngandharke sapa sing dadi wong tuwa iki. Sing ngerti wong tuamu, bapakmu lan ibumu kuwi ora ana mung kejaba para dewa ing Kahyangan Suralaya kono. Para dewa kuwi sapa? Budhal nyang Kahyangan. Mengguni-nguni isine para dewa kabeh. Dewa-dewa anger titine nganggo jubah, nganggo surjan putih, nganggo deng-dengan, nganggo sepatu lagi dewa. Oh, nganggo jubah, nganggo sepatu kuwi dewa. Kuwi sing ngerti jenenge wong tuaku. Pancen kaya ngono. Engko dewa-dewa kae takoni. Nek nganti dewa-dewa kok takoni ora ngerti wong tuamu, taboki kamplengi wae ger Wisa Geni. Sekarang bawono langgeng ana bocah bayi ini sore munggah kayangan sapa tambah karo aku jenengku Wisa Geni nganggo jubah nganggo sepatu kowe golongane dewa. Iya ulun Jawata ulun dewa. Jenengmu sapa? Bathara Penyarian. Carek kowe juru tulis kayangan. Mas kebenaran aku ketemu lawan dewa aku arep takon. Wisa Geni bakal takon. Takon apa? Kowe karo dewa jangkar ora basa ora ngerti tata krama. Kowe takon apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho, lah kowe iki anake sapa? Karo wong tuane dhewe kok ora ngerti. Kowe ngerti apa ora? Ulun datan ngapuningani kaplengi wae. Oh.
Wah sepatunan kuwi klebu golongane dewa. Wong wilayah sekaring bawono langgeng. Ya ulun Jawata ulun dewa. Sapa jenengmu? Bathara Indra. Kowe kuwi sapa? Titah wantah ora nanduke basa malang kadak tanganmu ana ngarepaning dewa. Jenengku wis sanggeni. Tiwas kebeneran aku ketemu kalang kowe. Dewa Bathara Indra. Aku arep takon. Takon apa? Sing ngukir jiwa ragaku sapa? Sing kok karepe lho, Bapakku ki sapa, ibuku sapa? lah kowe iki anake sapa kok malah takon wong liya? Oh, bocah duraka. Ora ngerti wong tuane, kowe ora iso ngaturke sungkem, ora iso ngaturke bekti karo wong tuane. Oh, dosa. Dosa. Mulane aku takon karo dewa ki aku ora ngerti. Upama aku ngerti wong tuaku, aku ora takon karo kowe. Kowe ngerti bapak ibuku apa ora? Ulut datan ngawuni ngani. Padha wae kaplek kowe. Kepala jarak karo dewa. Wah. Wah. Ini kok aku. Ya sak apa? Dewa bodoh. Ono bocah cilik gawe geger anake sapa iki? Anake sapa iki? Upama aku ngerti wong tuaku aku ora bakal takon karo dewa. Kowe nganggo jubah, nganggo sepatu dewa. Ulun Bathara Brahma. Sapa kowe? Wis sanggeni. Lah kok ngamuk gunggung ora kayangan Suralaya kaya kuwi? Dewa-dewa tak takoni do ora ngerti. Kowe takon apa? Bapakku ki sapa, ibuku sapa? Kowe iki yo aneh. Aneh piye? Kowe dhewe ora roh kok takon wong liya. Mesine dewa yo ora ngerti. Lah kowe ngerti apa ora? Ora Padha wae. Wah. Dewa. Padha. Ayo, ngerti ora? ora ngerti. Ngerti bapakku Ora ngerti. iki dewa apa gendruwo iki? Dewa nek padane gendruwo bocah kok sembrono. Lah kok mengengeh dhewe? Kowe dewa sapa? Ulun Bathara Yama Dipati. Ulun dewa sing tukang jabel nyawa karo jabel utang. Kowe sapa le? Aku wis sanggeni. Kowe sanggeni lah kok ngamuk. Dewa-dewa kok kampleng kok jotosi kok dugani. Lah dewa padha bodho-bodho. Tak takoni ora iso do wangsulan. Tapi takonmu apa? Aku takon karo kowe kudu iso wangsulan. Lah ya kowe takon apa? Bapakku iki sapa? Bapakku ki sapa? Mbok wani mudhar aku ora demeni mbokmu. Kowe kuwi dudu anakku. Kowe aja ngaku-ngaku anake Yama Dipati. Lah kowe iki ngerti apa ora? Ngerti piye? Ibuku sapa? Bapakku sapa?
Yen kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti. Padha wae. Dewa sapa? Ngerti bapakku ibuku ora? Ora ngerti tak kampleng iki. Tak kampleng iki. Oh, kowe dewa sapa? Aku kira dewa. Aku kuwi dalang. Dalang. Dalang wayang kulit. Oh, dalang. Jenengmu sapa? Ki Sigit Channel. Tak kira nek dewa. Lah kok nggo sepatu? Iki mono selop. Lah kowe ngerti ora? Bapakku karo ibuku sapa? Kok takon perkara ibumu, aku nek karo cah wadon iki ora pati ngerti. Najan to aku ki dalang nek karo cah wadon iki ora tertarik. Tenan apa ora? Kandhane kok ngayal. Kok ngapusi? Ngapusi degelmu mlocot ngono. Kowe yen pengin takon bapakmu sapa, ibumu sapa, takono karo ratune dewa. Ana ratune. Ana. Wong aku dalang, aku sing nyekel gancaring cerita yo. Ratune dewa jenenge Bathara Guru. Bathara Guru. Anggara dewa tangane papat. Kuwi jenenge Bathara Guru, takone ora ngerti jotosi ora apa-apa. Oh ya wis, matur nuwun ya Pak Darang Sigit, matur nuwun. Dewa keleke papat. Ndak ambine. Apa kuwi sing jenenge Bathara Guru? Wong wilahing sekaring bawana langgeng. Ana bocah cilik gawe kisruh. Ora basa karo wong tuwa. Jeneng kita kuwi sapa? Kuwi Sanggeni. Oh, wis sanggeni weh dadak blangkonan bareng. Lah dewa-dewa kok jotosi ngamuk nggo ana kahnani ana apa? Lah dewa-dewa kae padha bodho tak takoni ora ana sing padha weruh. Takon apa jeneng kita? Wong tuaku, Wong tuamu yo gene. sing ukir jiwa ragaku to bapakku ki sapa, ibuku sapa? Awit aku ora ngerti wong tuaku karone mula aku swangkayangan takon karo dewa. Lah kok dewa ora ngerti iki kebangetan. Tak jotosi kabeh mau. Apa iki to piye? Wah, raidep. Lah yen iki ratune dewa, aku percaya. Paduka Pulun Bathara Guru mestine pirsa, bapakku sapa, ibuku sapa. Oh, lah iki sekaring bawana. Nadan to ulun kuwi ratune dewa. Yen jeneng kita pirsa sapa wong tuanira, aja dadi atimu ulun datang ngamuni-ngani. Tegese datang ngamuni-ngani kuwi Ulun ora ngerti, ora weruh. padha wae kok.
bolongan jute sapa sing gawe. Wis cukup ngerwi sanggini cukup. Para dewa jebul tinemune kabeh padha ora weruh, padha ora ngerti sapa sing mikir jiwa ragamu. Iya, Mbak. Jebul tinemune para dewa mau padha bodho-bodho. Lah kok Simbah Narada utusan aku takon karo dewa ngerti nek bodho kok wong takon. Ngene. Rene para dewa ora ngerti sapa wong tuamu. Prayogane jeneng Winta Wisanggini tumurun ana jagat raya ana Ngarcapada. Mudhun ana jagat raya. Takono kelawan titah ing Ngarcapada. Takono karo para menungsa ing Ngarcapada ing jagat padang. Yen ngono menungsa luwih pinter tinimbang dewa ya, Mbak, ya durung karuan. Menungsa iki ana sing pinter, ana sing bodho. Ana sing sregep, ana sing keset. Iya. Liyane dolatan ning panggung narki ya penak lah ya. Deloki mengko tabane lak ngambang dhewe. Aku mudhun nang Ngarcapada aku takon sapa? Ya takon sapa wae sing ketemu ana jagat raya. Yen menungsa tak takoni ora do ngerti, yen ora ngerti kok taboki ora apa-apa. Nyuwun pamit, Mbak.
bolo kang kuning prang campo samyong ngalir kadit wileting kodo dayang kung menguncang itu bencang sangat cimicel ladinya ngadalius terus to Surawilaga kaya buta sing ngorake Sinuwun Prabu Dewa Srani Boyo Gatine karo swami siswanipun ngabding kepatihan. Kula pun denta yaksa nyandhong dawuh sinuwun. Kakang Patih denta yaksa lan kabeh wae para wadyabala ing Tunggul Malaya. Sumurupa lamun to kalenggan samengko. Ora suwe meneh panjenengan ingsun bakal dhaup Kalakrama lan widodari Kahyuhan Swargadana ya kuwi Bathari Dresana. Malah kepara widodari Swargadana mau tak boyong mapan ana keputren Tunggul Malaya kene. Menawi mekaten siyos Paduka Sing Prabu Dewa Srani Palakrama kelawan widodari Swargadana. Sida Kang Patih. Kabeh wis padha nyekseni, kabeh wis padha pirsa. Lamun to Dresana kuwi randane Janaka. Mula kang kuwi. Kowe lan kowe kabeh tak perintahke dina iki Tunggul Malaya benteng ana sing kandel jagang ana sing jero. Aja nganti Janaka sak ruange para Pandhawa mlebu laladan Tunggul Malaya. Sapa wae sapa lamun to didikaplo Tunggul Malaya ora kena mlebu ana tlatah Tunggul Malaya kene. Inggih. Lamun to tetelo kados mekaten kula sendika ngestakaken dawuh. Lajeng benjang menapa kawiwitan ngreksa betengi Tunggul Malaya. Besok dadak ngenteni apa budal dina samengko ngestakaken dawuh sinuwun. Enjing bidal gumuro saking jroning raja kuning kang bala kuswa obro bosanan
Senjanya udah meleguk. Coba ngomong maksudnya 048 itu 8. Maju pundake melu maju. Mundur pundake melu mundur. Kamera arah ke Sinjen. Oh, ben ketok meleguk. Awas. Jiro lu ya. Ketok do meleguk. Coba aku pengen kemblegukane utari. Suwe kanca-kanca ora ngerti mblegukmu ri. Bathukmu kok saya nonong ndut. Oke, meleguk. Oke, siap ri? Siap. Asik. Awas tak itu ndut. Jiro lu ya. Bleguke entuk ning gerakane kurang ngosek. Iki tak goleke sing blegu tur ngosek. Mbak Eni, ayo. Tunjukkan kemblegukanmu. Oke? Eko. Oke. Awas, Gek. Siap, Gek. Awas lu. Jiro lu ya. Asik. Gue anggere bleku kok aku otomatis latih. Terima kasih atas kemblegukanmu.
Thank